Bawa dulu terus nanti. Oh, wirangan, Ger. Oh, Bagong gawe wirang wong sepirang-pirang. Bagong iso malik napa-napa. Loh, malik napa-napa pripun? Oh, kula nek crita malah izin. Loh, kok izin pripun? Bagong iso malik Setyaki, iso malik Gatotkaca, iso malik Werkudara. Bareng kula maju gawa cundha manik. Malik napa? Izin kula. Malik napa sampean nang bloko kali kula? Balik jaran. Oh, sengkun iki iblis. Malah ngomong-ngomong ke ora. Mongkon jengking-jengking nika. Coba ora ana kula. Eh, mesti wis nyelingkre. Oh, sampean iku cangkem elek ora. Loh. Bagong kekuatane kaya ngoten. Oh, inggih, Geri. Eh, Bagong. Yen manjane iso nambahi Kiai Nenggol aku mekulu karo kowe bar. Lho iki ora pangling Yai, Yai Ndorowati. Kang ora apa? Kula nturi saran sama ta wis. Ni mangsuk mono mangadil lumayan ana sasmitane ingsun jagat masesane ngobathara. Kang ora apa? Kok ora apa Baladewa kula nturi sare. Kula nturi nyiram mawi tertaning Banyuwangi. Bodar. Menawi kongko Prabu Lajeng tumuli ngligo Kiai Nenggolo menika mboten prayogi kedadosanipun. Cia. Asu. Iki Bagong iki. Iki Bagong menungsa ora tatar. Muga ngayomana marang Projing Pancala. Pati. Sawetara nggone ro ngadhem ngarsaning ingsun. Pandhararja sak praptanira. Patih terus to kethu. Kawula nutun Kanjeng Sinuwun sembahan kula. Pangayoman kula wonten ing madya padha prating delahan tansah winantu ing karaharjan sawanipun ing abdi kepatihan. Namung bareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula ing sinuwun ing Pancala. Ya ingsun tampa karya bombong tiyas ingsun. Ora liwat pakaran ingkang utama tindakno selawase lan paran pawartane nggonira ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun maranata tata rakiting negaring Pancala Pati menawi paduka ndangu babagan negaring Pancala para kawula sami sayek saka kapti akare luhuring nusa bangsa tuwi negari ing Pancala junjung derajating kanalendran miwah medhaipun para abdi prajurit boten kendhatengipun sami gegladen lakri daning abrang. Sawanjuanji praja paduka katemping marang muka, boten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya abdi kepatihan, remuk kasawurna mutung sumangga kabandhemna diwaji sembahan kula. Ya Patih akarya bombong penggali ingsun lan prayogakna ngendhung ngadhep sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan. Anak anungane dita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheku ning pangucap nanging kababaru dadi pakarti terus do jemeno prayogane gunung ngadhep ngarsaning pun Rama ngger atmajaku terus do jemeno kawula nuknun inggih Rama Prabu sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun terus do jemeno namung parenga kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Rama Prabing Pancala. Atmajaku wis ndak tampa akarya bombong penggalingipun Rama ora liwat pangestrinipun Rama tampan ana kula terus to jemena. Kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing ngasantosan. Paring maestu paduka Kanjeng Rama mawakono kabagyaning gesang kula saha sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngreso paduka Kanjeng Rama Prabing Pancala. Terus do jemeno, kula wonten pangandika ing ngadhawuh prayogakno ya nggih. Ora kanthi kanyono-nyono. Dene negara ing Pancala dina samengko karawan para priyagung-priyagung. Mongko barang tak pespadake ora pangling iki sedulurku, kadangku taruna tunggal guru. Ya kuwi Begawan Durna, ya Kumbayana ingkang rawuh ana ing negara ing Pancala. Bebarengan kelawan rawuh anak Prabu tiyang agung ing Mandura. Penembahan Durna Kumbayana
padha kanthi raja sak praptaniro ning negoring Pancala Kumbayana. Kondok Blekuduk sumalu gembol sumerante sumerante hawela hawela lho ninggih Kaka Prabu ing Pancala tansah winaringaning kawidadane suwanipun ingkang abdi pun Begawan Durna wonten negaring Pancala namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raying Sokalima kunjung sanipun Kakang Prabu Pancala Kakang Prabu Sucitra ing Cempala mriki nggih wis ndak tompa karya bombong penggalihku Kumbayana ora liwat pengestuku wae tampanana oh nggih nggih kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing ngasantosan prayogakna Begawan Durna sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang rayi ing Sokalima Kakang Prabu Pancala anak Prabu Mandura katuran karaharjan rawuhipun wonten negaring Pancala nggih anak Prabu Mandura jagat wasisan iku botor wayak tur jagat iya paman sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara saha tansah piyanganing kawidadan sowanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa manggya widodane sekala sowan kula tebih saking rubeda namung keparenga kula ngaturaken sembah sumengkep ing pangabektinipun ingkang putra kunjung ngersanipun paman Prabu Pancala kula tampi karya bombong raos rimanaipun ingkang bapa ing Pancala mboten langkung kasrecakno anggen jengandika lenggah anak Prabu ing Mandura paman Prabu Pancala sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang putra ing Mandura dinten sak mangke menika nuwun sewu akarya kagiat raos ing manahipun ingkang bapa ing Pancala nggih teka rawuhipun anak Prabu ing Mandura sesarengan kelawan kadang kula inggih menika pun Yayi Begawan Durna wonten wigatos menapa menapa nunggal karsa menapa wonten wigatos piyambak-piyambak tegesipun Yayi Durna anggenipun rawuh wonten ing negaring Pancala menika nggadahi paridamel piyambak dene paduka anak Prabu ing Mandura rawuh wonten negaring Pancala menika ugi nggadahi sedya ingkang badhe katuraken dhateng ing bapa ing Pancala menapa mekaten menapa nunggal karsa keparenga ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna midhanget aturipun anak Prabu ing Mandura anak kula tiyang agung Baladewa jagat wasisan ing Ubatara wayatara jagat paman sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana yektosipun sowanipun ingkang putra ing Mandura menika mboten kok nggadahi karsa ingkang badhe kula aturaken dhateng sanipun paman Prabu Pancala menika babar pisan mboten lakar kaleresan sabdanipun paman Pancala bilih sowanipun ingkang putra ing Mandura menika nunggal karsa kelawan bapa beneman Durna lho nunggal karsa kalian kadang kula pun Nyai Kumbayana mila kaleresan mekaten paman lajeng wigatosipun menapa menawi dipun keparengaken ingkang paman cumadong dawuh menapa badhe wonten pangandikan saking anak kula ing Ngastina anak Prabu Duryudana babar pisan mboten namung sejatosipun sowan kula menika nglarapaken dhateng bapa Penembahan Durna ingkang sakawit nyuwun tulung dhateng ingkang putra ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun bapa Durna ing kunjung sanipun paman Prabu ing Pancala Kumbayana kula wonten maring adawu eneng apa yayi teka sira yayi Penembahan Durna sajake ana wigati ngebakal sira aturake kelawan pun kakang ing Pancala oh inggih inggih sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana Kakang Pancala yektosipun ingkang sepisan sowan kula menika namung badhe nyatakaken pekabaran ingkang sampun binata mbok bakul sinambiwara pawarta binandhunging karna ingkang sampun sumebar warata ngantos dumugi talinganipun ingkang rayi ing Sukalima babakan perkara apa menapa kok para saestu dinten sak mangke ingkang putra inggih menika pun Wara Drupadi garwa ing Amarta sawetawis nilar negaring Amarta tumunten wangsul utawi kondur wonten negaring Pancala Kakang Prabu pawarta ing kados mekaten menika menapa kok para saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran ingkang rayi ing Sukalima nyadhong timbalanipun Kakang Prabu Drupada ing Pancala Kakang Prabu Sucitra Handra ingkang puswitorum kasiring samirana mriki
Om. Sekar Gadung Kongas Kandanyo Maweraras renaning griya om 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 jagat masih saning ubutur wayap turun jagat terus terus meno kula wonten mekan dika ing adawu menapa Kanjeng Rama lara opo to opo ingkang dak kuwatirake dina samengko kababar dadi kasunyatan wiwit Mbak Yumu ninggal negara ing Amarta tumuli Bali marang negara ing Pancala ing atase Mbak Yumu kuwi wis winengku dening Kakung mongko kok bali marang Wismane tegese wong wadon ingkang purik ana ing Bali Wismane utawa ning papan dununge kuwi bakal dadi rerasananing wong sak jagat tinemune dina samengko nyata pekabaran anakku Wara Drupadi ngono wis bali marang Projeng Pancala nganti tekan talinganing ya kuwi yayi Begawan Durna apa dene anak Prabu Tiyang Agung Mandura lan mbok menawa kabeh para kawula sak negara Ngastina wis padha mireng lan wis padha ngerti yen to Mbak Yumo purik ana ing negara ing Pancala Bali ninggal negara Ngamarta inggih pomo dipomo sesu upama kowe winengku utawa kowe mengko garwa aja demen regejegan jeneng bangun kulawarga aja demen regejegan gone bangun Bali Wisma luwe-luwe aja nganti esuk bojomu entuk purik ana ing Bali Wismane mergo iki dadi cacataning wong sak donya dadi cacataning wong kang krungu marang lelakon iki Mbak Yumo bali ana kedhaton Pancala nganti yayi Begawan Durna anak Prabu Mandura nanjihake ana ing negara ing Pancala tumuli dina samengko aku kudu matur kepiye kelawan yayi Begawan Durna lan Tiyang Agung Mandura nuwun sewu Rama Prabu gandeng sedaya sampun kelampah amun menapa menawi paduka Rama Prabu tumuli prasaja dhateng inggih menika paman Premban Durna miwah Kanjeng Koko Prabu ing Mandura ngono ya terus aja meno iki kasinggihan mekaten yayi Premban Durna kula wonten paring adawuh panjen kepara nyata yen to Atmajaku Wara Drupadi dina samengko bali marang Projeng Pancala ya Projeng Cempala kene Premban Durna oh menawi ngaten leres pawarta ingkang sampun kula tampi pawarta ingkang sampun ngantos dumugi wonten ing pertapan Sukalima bilih Dewi Wara Drupadi dinten sak mangke wangsul dhateng negari ing Pancala dene sababmu sababipun mboten sanes Pamarto ingkang sampun kula tampi krana inggih menika anak Prabu ing Amarta anak Prabu Puntadewa sampun wonten tigang candra etang kelengganing go dinten sak mangke menika nilar negari Amarta mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun Nalindra ing Amarta Prabu Darmakusuma tumuli kodhong sutalinggale Dewi Wara Drupadi kondur wonten negaring Pancala oh nanging ngaten leres leres Kakang Prabu
Menapa ing sampun kula aturaken dhateng kersanipun Kakang Prabu menika, panjenengan sampun paring dawuh ke para saestu bilingkang putra kondur wonten regaring Pancala. Iya, pancen bener. Terus sak banjuri aku tak takon karo Yayi Penemban Durna. Apa ta wigatine? Dene sira Yayi Penemban Durna teko nyatakake lawan Atmajaku Wara Drupadi nggone bali marang Projeng Pancala. Ah, menika mekaten. Estrimun anggen kula nyatakaken wonten regaring Pancala menika, kula nuwun sewu lho, sinuwun. Lun sewu Kakang Prabu. Estunipun kula menika namung ngeman dhateng asmanipun putri Pancala inggih menika pun Wara Drupadi. Ngeman dhateng putra Paduka. Ngeman ing atasipun Wara Drupadi menika garwa Nalendra. Nanging gandheng tilar dening Nalendra utawi tilar dening kakungipun tumuli Wara Drupadi menika kondur wonten garing Pancala. Ala ing kathah sami nyebataken wong wedok sing wis ditinggal wong lanang menika naminipun Ronda. Apa Yayi Penemban? Ronda. Ronda. Utawi Jandon. Janda. Janda. Monggo sing jeneng wong wadon sing wis ditinggal wong lanang tumuli bali wonten bali wismanipun menika nuwun sewu embanipun Ronda menika lek mlaku wis dijinjet-jinjet kuwi mesti dirasani karo tangga teparo. Sak tingkah polahe menika mesti dirasani didingkek karo tangga teparo. Galo si A arep mrono galo. Mumpung sing lanang ora ana. Arep mbiyah-mbiyah sak pinake dhewe. Milenging saking menika kangge njagi asmanipun ingkang putra inggih menika pun Wara Drupadi. Sampun ngantos cinacating dening sesami, cinacating dening para kawula dikandha wong mrana-mrana. Kula menika istripun namung badhe kepengin ngayomi, melindungi dhateng pun Wara Drupadi supaya sampun ngantos banger bacin asmanipun mergi dipun raosi dening para kawula lan para Sentana sak negaring Pancala langkung-langkung wonten ing sak jawining rangkah negaring Pancala menika mboten prayogi, mboten prayogi. Mila tumunten tuwa merentuling manah kula. Kakang Prabu, sowan kula menika namung badhe milujengaken dhateng asmanipun ingkang putrapun Wara Drupadi. Ose, tegese piye? Tegese piye? Ora usah dadak mbok kalang-kalang rembuke. Yayi Penemban Sukolimo matur kaya mengkono mau lereke piye coba aku tak nyuwun mriksa. Lah menika ngaten. Gandeng anak Prabu Darma Kusuma menika sampun tigang candra mboten kondur wonten negari Ngamarta. Sakmenika ngaten kemawon dipun sebar nawala pawarta bilih Ratu Ngamarta pejah ngaten kemawon. Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa pejah lha nyatane digoleki ning ndi ora ketemu. Nek umume lunga tanpa pamit menika dipun upadi tertentu dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun menapa tapa menapa prihatin menapa dos pundi mangke boten mangertos ning sing cethok ana piyayine ane nek telung sasi menika dipun upadi boten wonten menika ategesipun nyengsaraken dhateng putra pun Wara Drupadi. Nah tinimba tinimbang tinimbang Wara Drupadi menika mangke dipun raosi dening tangga tepale dipun raosi dening para kawula. Mila kula ing badhe milujengaken ing putrapun Wara Drupadi sarana Wara Drupadi menika kula rengkah minangka tetimbanganipun ing raying Sukolimo pun Begawan Durna. Usik-usik. Gajeke Yayi Durna kuwi rak wis duwe garwa. Yayi Penemban Sukolimo kuwi wis duwe garwa. Sampun, sampun. Malah beda karo kahanane liyane jare garwa Sukolimo kuwi malah sikile papat. Papat. Panyeleres. Lah kok isih areng garwa karo anakku Wara Drupadi. Panjenengan suku sekawan menika sampun kula setraken wonten ing stadion Pacar. Duh, kanggo apa? Kangge Bupati Kap. Samanci-manci pendak taunipun badhe. Kula ginakaken supados berlomba-lomba. Bapak Duno. Wonten dawuh, Ger. Mbok ngendikanipun menika ingkang sae. Panjenengan menika pendhita. Kula menika kisruh pikiran kula. Kula menika badhe nembung dhateng putranipun Kakang Prabu Drupada inggih Wara Drupadi. Menika janjanipun pikiran kula menika kriso. Apa iya, apa ya ora? Nek ora kok ati kowe kula wis mantep. Dene nek iya, kula menika anggenipun badhe nglampahi menika dos pundi wong nyatanipun? Nuwun sewu. Sing jeneng jodoh menika wonten astanipun Gusti. Nggih, nggih. Jodoh menika wonten astanipun ingkang gawe jagat.
Nadyan Bapa Durna sak mangke tidha-tidha penggalipun dipun dadosaken madhep mantep penggalipun. Sapa ngerti Wara Drupadi kersa ngladeni dhateng Bapa Penembahan Durna. Anginipun sampun dangu dipun tilar dening Kyai Prabu Darmakusuma, tumuntun sak mangke panjenengan milujengaken dhateng asmanipun putra ing Pancala inggih menika Wara Drupadi, sinten ngertos menika dados jodho dhawuhipun Bapa Penembahan Durna. Lah menika nggih menika ning dos pun diangin kula badhe matur. Bloko suto kemawon. Bloko suto kemawon sampun ngantos ajri. Paman Prabu Pancala tartemtu nampi dhateng pengendhanipun Bapa Penembahan Durna. Oh inggih, inggih. Kakang Prabu ngaten kemawon. Bloko suto blakutang terus terang. Sawan kula menika namung badhe angebon-bon ing jangan jejawas sonten gandheng Wara Drupadi sampun tilar Prabu Puntadewa tigang wulan laminipun. Mangka mboten wonten pengabaran menapa kemawon. Werkudara Janaka sampun budidaya ngupaya wonten pundi lenggahipun anak Prabu Darmakusuma parantri mboten pinanggih. Dipun pesthekaken kemawon menawi samangke Wara Drupadi menika sampun mboten gadahi guru laki tegesipun sampun mboten gadahi sesembahan. Anak Prabu Darmakusuma dipun singkiraken sampun ngantos dipun penggalih. Samangke Wara Drupadi kula ingkang badhe mengku, badhe kula boyong wonten pertapan Sukalima. Paman, anak Prabu Mandura wonten dawuh. Boten ateges kula menika badhe tumut-tumut perkawisipun Bapa Durna ning gandheng kula menika sampun dipun dadosaken saksi tama, kula namung badhe ngiyataken dhateng rebakipun Bapa Penembahan Durna. Saking memanggipun ingkang putra ing Mandura, menapa dipun aturaken Bapa Penembahan Durna menika kepara saestu. Lan sanget mesakaken dhateng kawontenanipun inggih menika pun Nyai Wara Drupadi. Anggenipun sampun dangu tilar dening garwanipun Prabu Darmakusuma. Sak mangke sampun ngantos dados raosanipun para kawula, raosanipun para nayaka lan raosanipun para punggawa negaring Pancala. Menapa mboten langkung sae menawi sak mangke ingkang putra pun Nyai Wara Drupadi menika winengku dening Bapa Penembahan Durna. Lho, menika nggih. Angger Bara Dewa menika resanganipun maring pangandikan. Kakang Prabu Pancala sak mangke sampun ngantos bot nggadahi bot repot wonten penggalih panjenengan. Wara Drupadi badhe kula sengkaken kaluhur, badhe kula muktekaken wonten ing pertapan Sukalima. Kusik. Yen iki mengko anak Prabu Puntadewa tumuli timbulo ning Praja Ngamarta. Apa ora ada kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan? Ing atase durung ana nawala Wara Drupadi dibalekake marang negoring Pancala. Balining Wara Drupadi kuwi saka karepe dhewe mergo ning negara Ngamarta kuwi bingung. Penggali anakku Wara Drupadi tumuli trima bali ing negaring Pancala. Lah yen nganti anak Prabu Puntadewa iki mengko kundur marang negara Ngamarta. Apa ora jeneng bibiti perkara antaraning Pancala lan negara Ngamarta Yai Penembahan Durna? Ah, mangke kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darmakusuma. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darmakusuma. Kula ngertos watak wantunipun anak Prabu Darmakusuma menika kula nuwun sewu, nalendra ingkang lila legawa lahir trusing batin. Aja kok nung bondo donya disuwun, aja kok mung bojo dijaluk. Nadyan nyawane disuwun dening piyai sanes kemawon badhe dipun paringaken dening anak Prabu Puntadewa. Mila kula pitados menawi samangke kula sampun kelampan sah tumraping negaring Pancala dados Wara Drupadi menika dados bojo kula tetimbanganipun ingkang rayipun Begawan Durna. Kula ingkang badhe matur dening anak Prabu Puntadewa. Lan kula paget mesthekaken bilih anak Prabu Puntadewa samangke badhe nampi lelampahan menika kanthi lega legawaning penggalih. Iya, iya. Nanging sing banger bacin asmane dudu sapa-sapa ning wong tuane Wara Drupadi. Ya kuwi aku Penembahan Durna. Ing atase aku kuwi darbe putra ya kuwi Wara Drupadi durung dipisah, durung dipegat karo anak Prabu Puntadewa teko tak rabekake karo Begawan Durna. Apa ora jeneng aku kuwi wong tuwa sing mamak mumuk ora weruh marang kahanan. Ing atasiat majaku durung dipegat karo guru lakine kok tak rabe karo wong lanang liya kuwi apa ora jeneng mengko bakal ngucemake asmaning nalindring Pancala. Ah. Menika mangke wonten pawadan sanes. Menika mangke wonten alasan-alasan yang saged dipun aturaken. Amargi kangge njaga naminipun ingkang putra pun Wara Drupadi sampun ngantos dados raosan menika ugi saged. Kanthi pawadan sanes Wara Drupadi sampun tigang wulan mboten kempal kalian piyai kakung menika ugi saged. Amargi sampun tigang wulan mboten dipun kempali dening garwanipun menika menawi tata cara wonten ing ijab kabul menika sampun sah dipun pegat. Sah dipun pegat.
mila ingkang sae menika. Samangke kula aturi paring dawuh ingkang saestu dipun maringaken menapa mboten Kakang Prabu Pancala ingkang putra Mulawara Drupadi badhe kula baya wonten pertapaan Sukalima. Mboten badhe dawuh wonten ing Pajasuri, nanging badhe dawuh wonten ing Kasur Babut Permadani. Kasur Babut ingkang samangke badhe kula aturaken dhateng pun Mulawara Drupadi dados sarana perlambang. Iki menika Kuncara sarta Anjayang Bawana ingkang putra pun Mulawara Drupadi. Kakang Prabu Pancala, Kakang Prabu Citra inggih, Kakang Prabu Semban kula. Sidhem jroning pasewakan Wadyogung tanpa sapa. Nalindro mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurdha kura rek agiri kiri. Runang guna magawiya gelar. Magawiya gelar ira wang-wang. Sidhem jroning pasewakan negaring Pancala nalika semanten sampun midhangetaken panjenenganipun pandhita ing Sukalima tinampi nata ing Pancala Prabu Drupada ndadosaken legeg tiasing nata ing Pancala Prabu Drupada mlenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujaring waganten wardu jareng acah ngeca durung dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tampi wulo sebar bonamu apa to kang dadi tarunane. Orang macam orang yang gajah medjol ke wantilan kejawi namung soanipun atmajanipun itu rasemar Badraraya itu rabagong ingkang wantun minggah datulah nyerpepe pindo soto metarangan karya jingga kang samya mulan.
mendak alon toto trapsilaniro. Ngaco makan astaniro kale. Astaniro kali pisan yen nganti koma gawe obronto yen nganti koma gawe obronto Dala jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro Trunjo Semono. Kula wonten maring ngadhawuh Rama. Capet-capet mergo arang-arang nggonku pinanggya kelawan ponokawan sing mripate jembar. Cangkeme ambane ora jamak iki anake Semar to ya? Inggih mekaten. Apa iki? Iki sing aran sapa? Mereka ingin nami Bagong Romo. Wih lah dah lah. Hahaha. Loh, lucu guys. Mergo kaget aku. Bareng aku nompo, aturi anakku terus dan jemeno yang siroku i Bagong. Bener. Nang? Bener Bagong. Oke. Podo kandil aja sak prapta moning goreng Pancolo. Nunamit pasang kaliman tabe, tinebeneng ngilat dunin dumawang tawang-tawang. Linepat noing tulak manusin won. Leres kulain kengabdipun Bagong, karena ngimbo arang-arang pinanggih kalian Sinun Prabu yang Pancolo. Iya. Sinun Prabu Dubriksa. Drupada. Drupada. Wah iya. Dubriksa ini buta ya. Sinun Prabu Drupada. Kebarang kula ngaturaken sembah semung kepeng pangabekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe. Dayan ana ing kasantosan sinuwun. Ponokan Bagong padha rarjo sak praptamu. Ndara sinten sampean? Aku Trosta Jumena. Wah, Mas Trosta. Trosta Jumena. Nggih, Mas Trosta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih, Mas Jum. Iya, iya. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padharja sak praptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trusta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, nek ana Patih bekti kula konjo. Iya, iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Oh, lole kentos lalu gembol, manyar. Bagong padha kurarjo sak praptamu, Bagong. Nek iki mboten pangling ketara lole niku. Kali gembol manyar. Terusé dok neng dungkul dung. Begawan Durna. Iya, aku Begawan Durna. Nggih. Kalau nggak teng riki, oh ya wis ana aku suwanana ning negara Pancala, Bagong. Syukur. Padharja sak praptamu winujeng penemban bekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Sanget anggen kawulih ndadosaken jimat paripe. Hei Bagong. Padha kandharja sak praptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa. Yo, aku Bentaramu Mandura. Lah rak tenan to. Wilujeng. Wilujeng nering sambi kala suwan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Yo tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Prayoga nuwun mung ngadhep ning kasaning Paman Prabu Pancala Bagong. Nun nggih.
sampun mboten kirang prayogi piswanipun abdi pun ponokawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene, arang-arang yen to ponokawaning Pandhawa kuwi sowan ana negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowan ana negara Pancala kuwi wigatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam anu sembah mabekti kula konjuk ngesanipun sinuwun Prabu Pancala. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripik dayanan ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati ngemagepokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan kula sanipun Sun Prabu Drupada menika nyatakaken dateng pekabaran sampun Birta Mbok Bakul Sinambiwara pawarta binanduking Karna. Menapa kepara saestu bilih inggih menika putra Paduka pepunden kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun, yo pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendaramu Werkudara apa dening Janaka apa nek kula sedewa supaya nyatakake anakku bali narang negoring Pancala? Oh mboten, mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan atmajaku Wara Drupadi? Ha menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusumo. Wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Ya. Beto klasa alit. Kula tilem janjane nggih ajeng lelekane kok kelekaran niku garang angine ya kepenak. Terus maklap ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen. Mekaten. Pinanggih kan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal abeteng. Yo. Jawata menika kala wau paring dawuh kalian kula. Bagong, iki negara Kamarta lagi ketaman pacoban. Monggo kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngaten menika. Ya, sak banjure. Mula kowe kudu iso nyelametke. Kowe kudu iso gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi songsong agunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya Bagong. Lho, kusik. Dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Nah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Mongko ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur neng Pancala. Aja nganti ku cemas maning Dewi Wara Drupadi, aja nganti ku cemas maning putri negara ing Amarta, prameswari negara ing Amarta. Mula kowe sowano ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kusik-kusik. Tegese dadi sulihe sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya ora dong. Kula tumuli matur nang Dewa wau. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi,
kowe neng negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedelo iki piye? Kula niku kulino nganten iki kowe. Lho, kulino ngono piye? Kula niku nek ngepek bojo niku mung delo-delo kula. Cocok mboten? Nek kira-kira rapatnya cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Ngene nganten biasa nganten. Mulai dan lah anakku kuwi dudu sing di sing kanggo jajal-jajalan ki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados yang Kamputra menika mangke menawi purun daup kali kula, mangke nek sinuwun Puntadewa sampun kondur, kula kunduraken. Lho, la upama baline setahun ngono nggih. Piye juran? Lah, kula ya ngepek bojo gandeng saniki le tindak niku wis 3 sasi ya 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku wis biasa teng omahku lho. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Weh, ngono to. Niku pun biasa. Weh lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Weh. Kowe ya diladeni. Lah iya. Ya ora masalah. Lho, lah gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula titipke gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititipke ki mung bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titipke aku bapak ndasmu. Ngarep melu ngapa kowe? Mbokmu meneng omah wae. Ngaten niku. Lah, mula sowan kula menika namung mituruti dawuhing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten apa-apa. Ning nek mengke dewa nesu kali sinuwun Prabu Pancala kula mboten tanggung. Mergo niki dawuhing dewa. Kusik. Dewa paring dawuh iki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sangertiku dewa iki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali ya kula ning nyebutke jeneng kok pokoke dewane niku peteng dedet ketoke dewane iku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki arepe piye? Lah ra ketoke. Ming suarane cok. Nek pokoke dewa, yakin sumpah kula mboten ngapusi. Niku dewa sing paring dawuh. Mali, mila, mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewara Drupadi dipun paringaken napa mboten? Nek mboten nggih mboten napa-napa nek dewa mangke duka monggo anggenipun badhe nanggel. Nek nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawipun kula cawisaken betor. Betor iki apa, Pak? Betor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun wonten mesine. Wara Drupadi kula tumpake betor, kula mlayu teng burine. Lah kowe engko tekan ngomah mati. Oh iya, Dik. Ya paling mboten kula numpak jejer kali ingkang putra Wara Drupadi. Bagong, wonten dawuh kosek bingung rasaku. Sebab e kowe ngerti yen to Yayi Perembahan Durna. Pandhita ing Sukalima rawuh mrene. Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajaku Wara Drupadi ingkang bali marang Projeng Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga nek anakku tak paringke karo Begawan Durna, kowe mesti ngamuk. Jelas. Ana iki wis dadi tekad kula e. Kula niku wis tom-tomen kali ingkang putra Wara Drupadi. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Wara Drupadi nganggo anduk tok. Jos nika pokoke. Wih lah dalah. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng
Punti niki jenenge Pancala. Pancala. Nenek sampean maringake matur sembah nuwun. Napa ya abot Begawan Durna kali Bagong. Nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampean iku dilamar wong bosok kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten wonten sing milih kalih Begawan Durna. Mboten wonten kecuali nek swara niku swara bayaran mesti milih niki. Ning nek swara niku luar dari hati nurani mang biyo arake. Kawula Pancala Bagong karo Drupadi apa Durna karo Drupadi mesti do muni Bagong karo Drupadi. 50%, 50% malah mesti do bengok Bagong karo Durna. Bagong karo Drupadi ngoten. Wiladalah iki bingung aku. Bingung sampean ketok anak bingung. Ket pertama wau pun bingung sampean wis ketok. Lakon kok Bagong rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecandhase. Mula ya alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon. Iya, kula niku gumen suwe-suwe kok. Dok njaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe. Suwe-suwe iso lho, Bagong supit ngono iso iso. Niki wit pertama niku kula wis mikir terus e. Piye iki gek mengkono lakone piye? Monggo wis diweling, lumayan bebas mawon rasa pakem-pakeman sing penting Bagong rabi ya tak takoni rabi lho sapa? Ah monggo. Lah napa ora pecandhase niki? Niki dibayar ning iso setruk kula sing. Ya sing ati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Niki niku nek ora tak ganjel bokonge kula ngeblak ket wau-wau lho. Sebabe panggungnya miring. Panggungnya miring medun iki song mriko tenan. Yo piye? Lho, malah ndukani senen iki karo aku. Ha kula sak kepengin entuk kabar pawarta e. Pripun? Wara Drupadi diparingke napa mboten? Nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sak dhuwure gara-gara niki lakone. Mengko bar limbukan kula perang kali Kurawa wis lumayan. Engko terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah, ora apa-apa waton gelem nanggape kok. Mbangane ra ngarani lakon ra nanggap nggo apa? Lah iya. Kowe kok malah gresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel e kula. Iya piye? Anake iki dikekke apa ora? Kok iya. Kula kei waktu 2x24 jam. Suwe timen le wayangan ki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya ding, telung kedeping paningal. Telung kedeping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak kakeke Durna apa tak kakeke Bagong, ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Sampeyan ngerti to nek kula nesu, kula nguyuh sak anggon kon. Ben kratone pesing mbok men. Asli kula ra guyon niki. Pun mang paring dawuh, kula nenggo sabdanipun sinuwun Prabu Drupada. Ora kaya wae. Gembol manyar-manyar duk neng dungkel wana tadi ala salah sati wana. Lah kok tadi Bagong aku sampe kaya ngono karo Begawan Durna. Kowe wani sekecap pedes sekecap karo noto ing Pancala Prabu Drupada. Oh anggap wapah yang atasnya kue derajat yang ketibar pintu lukur wang ngarek nyolong meripat. Yang atasnya kue main batur kok ngelamar karo putra ratu kue orang ilo karo gidokmu. Orang ilo karo kahananmu kue Bagong. Sik! Ngomong kok wanton mecocot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh iki ora perkara rupa. Ana tembangan
gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan diperiksake. Dudu bondo dudu rupa mong ati pawitane. Mula wong arep rabi iki kurane ora bondo ora rupa. Arep ndek bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodhok karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu. Arep rupane meng kaya ngene nek jodhok karo sing gawe urip kuwi sewu dalane. Camkan itu. Ora sampe nake dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ana. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain. Ana apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Tuna tangi lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki sinuwun Prabu Drupada, dudu sampeyan. Sampeyan karo iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora sang dadak kowe ngunek-unek aku. Nek kowe arep ngunek-unek aku kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ora wedi. Bagong ki wong e ora tau wedi. Aku wedine ki nek ora ana wong ngliwet. Aku gila tenan. Nek nang karo wong kaya kowe iki, aku ki ora wedi nang di papan Bagong wis kulino unek-uneke durna, ha to? Kula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Loh, kowe wani karo Begawan Tuna? Weh, lah biyen wani saiki wani ora tahu aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupa tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna iki kekuatane ngedapi-dapi. Sampeyan ora sang eleke. Sampeyan ratu ra ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene iki mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng kono kahanan kaya ngene lagi. Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tau unek-unekke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe jum? Awas kebacut muring nek carane ngene. Bagong. Kudune kowe ngawas karo gitokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo gitake dhewe. Lho. Ora sampe lumelu sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggale. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purik kok malah ajeman jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggale apa ora? Lho, lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek kowe? Nang ra ngapusi. Aku nek, ha ha apa? Kowe barang yo apa? Gecek modar kowe. Lho wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha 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 ora. Jajal sing jeblas sing kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-uneke atiku. Ora ha ha ha. Nek pancen wani metu jaba. Oh iya iya. Oke oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo neng lapangan utawa nang alun-alun negara Pandra ditentokke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna menawa sapa? Ha, lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caitan, caitan. Kaya ora legandang ning gelandang. Oh, salah
Begadang. Berarti sampean penggemar Rumah Irama. Ngerti lagune ayo. Legandang jangan legandang. Ono kuwi. Sampean seneng apa? Kowe iki wonge nyenengke. Nanggap ora meng guyu. Yo yo sesuk tak timbali ning pancala. Nah ngono, sarombongan. Yo yo yo. Beres pokoke gayeng. Yo yo Bagong. Nyon pamit lajeng gelut kali Begawan Durna. Yo sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu Pancala sing tak kendhawuh. Ayo metu njaba. Iya, wis kulino namung tatoke njaba. Aku ki nek aku wis ngerti kok iki nek ora antu njaba cilaka iki. Tanggung jawab. Mula terus gage-gage le. Nek ora ngono jawab. Ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ing jroning Datulaya. Ayo, metu njaba Pak Kong. Ayo, ayo metu njaba ya metu njaba. Loh. Se, hop hop hop, hop se. Wong arep perang kok kaya uyan-uyan ta iki. Aku ora memane melu dodok kamu to, wah, jan keparat tenan iki. Baleni, ayo tantang-tantangan baleni. Oh iya, iya. Yen ngono kowe, uga ngarepake para Drupati, pancen keparo nyoto. Tak gawe sayembara, Bagong. Apa? Sayembaramu sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso cilike? Aku iso. Aku cilik iso tak gedheke, yakin. Nan kowe. Sapa sing cilik gedhe iso ngukuli kadetene Begawan Durna? Wenang, boyong Wara Drupati. Nek kowe kalah kowe bali. Wara Drupati di boyongane Begawan Durna. Ayo, metu coba legane aja. Ah, ngono iki. Surgal srogol keladuk wani kurang gedugo. Inggih Kanjeng Rama. Nah itu merapaku apa kang dadi lagiane apa ana kawan kang aran Bagong iki mau pancen yo nglipur lawan ati. Yen pancen ditonton saka babakan unggah-ungguh tata krama ya rada ninggal nanging jroning ninggal tata krama lan unggah-ungguh mau yen to dudu Bagong mesine ora bakal wangun ning nek Bagong kok dadilan wangune ngeten Kanjeng Rama malah saka pangiraku negoring Pancala dina samengko bakal dadi ajanging pasulayan terus semana wonten maring ngadhawuh aku ing bakal nemoni Mbak Yumu Wara Drupati nok-non bakal tak tanting
sapa ingkang bakal dipilih antaraning Bagong lan Begawan Tuna? Ngaten kemawon Rama. Kula kinten menawi mangke peperangan menika dipun lampahi tumunten Bagong ingkang menang. Sainipun Bagong direngkuh wonten Garing Pancala. Ngayomi dhateng Kakang Mbok Wara Drupadi semanten ugi menawi Bagong kawon inggih kajengipun wangsul dhateng wismanipun. Taman Premban Durna kalenggahaken wonten Garing Pancala ngayomi dhateng pun Kakang Mbok Wara Drupadi namung kemawon sampun ngantos dipun parengaken kaboyong wonten ing Pusaka 5. Oh ngono ya. Inggih. Menawi mboten dipun parengaken kaboyong wonten ing Pusaka 5, kula saged ngawat-awati dhateng tingkah lampahipun Begawan Durna menapa dene Bagong ing badhe menang wonten ing peperangan mangke Rama. Lah kuwi malah luwih prayoga lan luwih becik. Yen to pancen kaya mengkono terus to jemena budhalna kang padha seba pun Rama ku ndur ngedhatur. Nek nangistaken dawuh Pati wonten timbalan. Kaya surana dawuh maneh. Budhalna kang padha seba Pati nek nangistaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanata sukundur ngedhatur delok sangke dampar ketok rapi gambaran gading kadhelaken sanggane Pramban Cedhi manggung ketanggung Joko Palolo. Ingkang sami ngambil padraning keprabun. Kawis tinggal saking mandro tindak nyosri nororoto lamun katinon saking mandro kaya tansah jejengkaran tindak nyosri nororoto wau. Pari purno sang noto asok Sampai jumpa.
ana lah kok malah nampa penantanging Begawan Durna. Durna tak bledhek kok dadi ngawe sangganing para Sata Kurawa. Apa dikira Bagong ijen kaya ngene iki ming wong loro saudon telu saurupan. Ora bakal wedi karo Kurawa. Sapa sing ketok? Apa dianggep aku iso nandingi Sata Kurawa iki? Aku nek ora ganti, nek ora salin wujud satrio sing pengpengan perang ora gayeng perang karo Kurawa. Ya, titen ana, tandang ana Bagong legane atiku. Bapak keperanggul mungguin ayudo kepapak bawat nyobentar, bawat nyobentar kepapak nyomungguin ngaloko. Oh, lu ora pangling iki kaya Setyaki. Dasar para nyoto satringar baru jiratin Setyaki. Weh lah talah lah kok kaya neng kene Kurawa dampiak-dampiak barisane kaya arep upacara dina Senin. Sediane opo? Goleki menyang endi Bagong? Bagong iki pono kawanku. Yen cilik kowe wani gendak sikono karo Bagong, gedene wani nyilakani Bagong. Setiawan. Setyaki, Setyaki sing ora trimo. Wani karo Kartomarmo sing tawedene apa? Ora minggat tebak darah kene margane patimu, lino pangendamu hilang dompetmu he harto marmu. Hey, minggir.
Ora pangling iki Anoman barang ning Pandhawa. Wah, Anoman mri kok idune nganti muncrat-muncrat. Edian nguyuh barang. Endi Bagong? Kena kowe? Ketemu karo Bagong ini iso ngelangkai. Kuandane Sariman. Sariman aku Anoman. Mati dene aku panggau tak ayone. Sampeyan dawuh kali Kurawa ning nyatane ngapusi. Lho, ngapusi ngapa? Bapa Durna paring dawuh nek Bagong sing dadi pepalange nggone bakal mboyong Wara Drupadi. Ning nyatane Bagong wani karo Bapa Durna jebul kancane pirang-pirang. Lho, kesik ta. Bagong ki ijen kula ketemu kali Sencaki. Sencaki gelut kali kula dereng rampung dumadakan wonten Gatutkaca. Sirah kula dicekel kalu kaca kula wis mati. Kula wis rumangsa mati. Ning diuntir gulu kula niku mboten kok pedhot malah kaya digrepek mak kruduk ngoten. Nek kudune kowe mati kedahipun kula nyemanggaken. Wah edian kancane Bagong pirang-pirang. Tur digdaya kabeh. Man Anoman balang nggih tumut. Ngetok. Lah kok mak jundil kula semanggaken dur nun Bagong kancane pirang-pirang sirnakno le nggih ngesaken dawuh. Sono barang kok maju iki. Nek ora dadi sing luwih gedhe, iso diajar aku ya. Ora wedi mungsuh sapa wae aku. Kapan kowe joget Werkudara? Wah, saboke ngerti gubuk asmara. Aku seneng joget. Wah, edan. Werkudara iki. Wah. Dasar para nata. Wah, suaramu kok serak iki ngowo. Wah, kokean karaoke. Demit. Kakang Dursasana. Werkudara piye ndi, Bagong? Bagong iki ana kawanku. Sapa ya arep gedhak sing ora karo Bagong? Aku sing ora trimo. Wah, omonganmu kaya wong mendem ngono. Iya ngek. Satriya kok iya ngek. Mati ning aku. Wah, idak mati kowe. Oh, kowe apa aku sing tekaning mati? Iya. Ayo. Ah.
Isin man kula. Kok isin piye? Kula maju rek kae golek Gatut Kaca Sancaki ketemu Ale Werkudara. Lha kok sik ta? Werkudara barang drene iki ngapa? Kakang niki lagi lunga kok tekan kene. Lha duka. Omongane kaya wong mendem niku. Disaruk-saruk ora karo-karuan. Kula ditendangi, kula semanggaken. Mati kula. Ora lho mundur mawon isin. Kakang Penemban Durna. Ah, pripun dhe mate? Bagong mboten iso disingkirke. Kula aturi majeng wonten ing pabalan. Tuh, Bagong. Ora minggah sing arep aku tiban cundha maneh mbok dadi mubarak kowe. Pripun? Ampun mriki lho. Lah pripun? Ah, isin kula. Oh, iki pokal gawene sapa iki keparan karepe dhewe. Ah! Aku mau nek dibukake ngono ku. Oh, kaya kelingan jaman sing kuwe-suwe aku. Kok le jembing. Aku karepe dhewe aku wirangan aku. Bapak durung tak sundi. Bagong gawe wirang wong sepirang-pirang. Bagong iso malik napa-napa. Loh, malik napa-napa pripun? Oh, kula nek crita malah isin. Loh kok isin pripun? Bagong iso malik Setyaki, iso malik Gatut Kaca, iso malik Werkudara. Bareng kula maju gawa cundha manik. Malik napa? Isin kula. Malik napa sampeyan nang bloko kali kula? Malik jaran. Oh, sengkuni ki iblis. Malah ngomong-ngomong kira. Mongkon jengking-jengking nika. Coba ra ana kula. Eh, mesti wis nyelingkre. Sampeyan niku cangkem elek ora. Loh. Bagong kekuatane kaya ngoten. Oh, nggih-nggih. Eh, Bagong. Yen mangan iso nonam dai Kiai Nenggol aku mekulu karo kowe bareng. Lagi ora panglim Nyai, Nyai Ndorowati. Kok ngomong apa? Kula nturi saran sama sampe. Ning mangsuk mono mangadil lumayan ana sasmitaning sun jagat masesane Ubadara. Kok ngomong apa? Kok ngomong apa Baladewa kula nturi sare, kula nturi nyiram mawi tertaning Banyuwangi. Bodar. Menawi kongko Prabu Lajeng tumuli ngligo Kiai Nenggolo menika mboten prayogi kedadosanipun. Asu iki Bagong iki. Iki Bagong menungso ra tataran. Lah kok malih Ratu Ndorowati? Kongko Prabu sampun paring mangandika ingkang mboten sadring. Menika ingkang raing Ndorowati ya Prabu.
ingkang rayeng Dorowati. Dorowati dengkulmu mlocot. Dengkul panjenengan nggih mlocot. Etan iki, iki piye to iki? Iki karepe piye? Koko Prabu, menawi panjenengan ginakaken senjata cakra, kula ugi mboten badhe wang-wang. Mboten badhe kekilapan, sarta kula mboten badhe ragu-ragu. Ginakaken senjata ceroko. Apa? Ceroko. Cakra. Nah, kados pangandika panjenengan. Sameneika Kyai Nenggala dipun duwe karo senjata cakra. Kowe tak tamani Nenggala mesti mati. Mboten saged kula mundi sekar kembang setaman. Wong cangkeme wis klira-kliru ngono kok. Sekar Wijaya Kesuma menika dados panguripane wong sak bumi. Sinten ingkang sampun pejah menika dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma menika sabet gesang malih. Ingkang sampun pejah dipun ungkuli Wijaya Kesuma saged gesang malih. Mila Wijaya Kesuma menika dipun suwun supados kinarya obat kuat. Koko Prabu. Koko Prabu. Nek panjenengan mboten ngados monggo dipun putihaken iblis gelandang Nenggala legane ati wae. Janoko. Unten Drem. Janoko. Unten Drem. Si Adi ngerti, Yai Prabu Kresna menyang ngendi? Prabu Kresna nembe dateng Indomaret. Edian. Iki aku kok digawe bingung karo ora lakoni kowe. Iki dudu Janoko iki. Iki dudu Janoko ora ya ngaku ae. Koko Prabu. Koko Prabu. Winggeng rayi men Janoko. Koko Prabu Baladewa mlajar-mlajar wonten menapa. Aku golek Yai Prabu Kresna. Koko Prabu Durawati mboten dalem papan menika. Ngowo Prabu. Nggih. Kula atur nyiram wonten nanging sabar. Menawi Koko Prabu mboten mawon. Ngowo Prabu mbalian iki ardhane kamsa ngowo Prabu sampeyan menika Koko Prabu. Iki kok mengko kok. Koko Prabu, Koko Prabu karepe piye? Menawi njenengan badhe mulaan mbagung. Mening mboten ten. Koko Prabu. Mboten ten mangun ning kanthi semangat nampane. Koko Prabu samangke kula ngaturi wae kok. Ah, kowe Bagong, kowe karepe iki. Pakde melayu-melayu ini apa pakde? Pakde mandura melayu-melayu ini apa pakde? Ini pancen pakde, dua kerepetan kondo karo Wontosino, aku sing bakal ngelampung ya pakde. Anak kula nang Wontosino, aku anak pulang nang pakde. Pakde mandura, iya! Pakde bule, iya! Kau ngerti Bagong apa ora? Sopo pakde? Kau ngerti Bagong apa ora? Pakde ngelai Bagong apa? Kusik. Saiki omong sing suwe. Omong sing suwe. Suwe. Loh, ora ngono. Omong sing akeh. Akeh. Antasena. Piye, Pak De? Antasena saka ngendi? Kasatrian. Kasatrianmu ngendi? Pringgondani. Anu. Ngerandu Gombolo, Pak De. Antasena kok kasatriane Pringgondani iki gosok kowe. Karo omahe dhewe ora apal iki. Pak De, omahku wis digusur, Pak De. Urung ding, Pak De. Kasatrianku ngrandu Gombolo. Pak De goleki sapa? Goleki Budhe apa? Ora! Goleki Bagong. Bagong ora ana, Pak De. Kowe rasa ngapusi. Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ra mikir Nenggala dening aku. Aduh, Pak De, aku tak mlayu, Pak De.
Kandhi sanget kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya perkawis menika mboten badhe paripurna menawi namung kinarya gejegan anak Prabu Tiyang Agung. Paman Prabu Pancala kula nyuwun pangapunten sakalangkung kathah mboten dados menapa nggih. Namung kula kanthi sanget kula suwun kula sampun panggihan kan anak kula pun Wara Drupadi. Paman wonten dawuh. Kados menika wartosipun. Yai Wara Drupadi sagang ladosi bapa penembantu napa menapa mboten. Kula sampun nanting dhateng anak kula pun Wara Srikandi, Eyang Wara Drupadi. Supados badhe ngladosi kalian kadang kula tunggal guru duk nalika wonten SD Negeri Impres. Setan, setan. Tiwas tak basani. Menus ratatanan. Gugu karepe dhewe. Menungso kerancingan. Wah, lha kok kowe iki ngobrak obak karo asmaning Paman Prabu Pancala. Malih ora kowe? Kowe malih apa ora? Ora gelem malih aja lawan kendaraan dening tanganing Baladewa. Nggir, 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 Bu. Tiyang Agung. Tiyang Agung Baladewa. Menawi panjenenganipun Tiyang Agung Mandura menika mboten kersa angendhak dhateng kamurkanipun, menapa badhe kula wadolaken dhateng tiang listrik. Gah, lha tenan to. Lara tenat kowe pake. Ayo, pokoke entekke wayange. Kentekan wayangan tiyan. Sinange eblek wis tak tokke kabeh. Ah wis tetep konangan aku iki suarane ora iso ngapusi kok. Wis tak ilang-ilangke geroke tak ombeni barang ya meso konangan. Pinter tenan Baladewa. Wis ah. Kala cacak menawa cacak lakonane. Nek sinuwun mandu arep mateni aku ben dipateni. Ye, ah candhak kowe aja mlayu bae. Candak. Kecandak kowe saiki. Bar mlayu nang ndi kowe? Ora mlayu wis ora ana dalane kok. Ayo saiki kowe manut ora? Manut pripun? Kowe bali. Nyaketen niku bali. Yo. Wis ora ana ojek. Ngrekoso kula le mulih. Bali ora? Mboten ajeng wangsul. Wani karo Baladewa. Mboten ajeng wantun. Nek ora wani bali. Mboten ajeng wangsul. Tegese wani karo Baladewa? Mboten ajeng wantun. Kowe iki jane piye to? Ya ngene iki asline. Wah, setan alas. Bagong, Nun. Aku wis ditanggungke karo Yai Prabu Dirdana supaya iso kelakon mboyong Wara Drupadi karo dening Bapa Penembahan Durna. Neng nganti aku gagal mboyong Yai Wara Drupadi, aku bakal nopo duka saka Yai Prabu Dirdana. Mula aku tetep kudu mentolo karo kowe. Terus? Kowe bali ora? Mboten. Tetep ajeng garwa Dewi Wara Drupadi. Ora ngilu karo gedhokmu. Pun pun ta, tresna niku mboten perkara bagus elek. Sapa ngerti kula mangke ketemu Wara Drupadi, Wara Drupadi purun kali kula. Lho, sapa ngerti? Neng ngono ora gelem minggat sing arepe Baladewa. Mboten. Gelandang Nenggala mbok dadimu kowe ponakan Bagong. We'll be right back.
ana sing ora setuju siji. Sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya kurdo kura rero nanggono magawe gelar oh Bagong wonten dawuh aku ngaturke panuwun dina sira wis gawe srana munduring para sata Kurawa Begawan Durna modene anak Prabu Mandura. Nggih, nggih. Sak kamat-kamat sinuwun. Gandeng sayembara ingkang sekawit nalindring Pancala melu mirengake marang upataning Begawan Durna. Nyatane sira Bagong ingkang bisa ngundurake Kurawa lan iso menang lawan Begawan Durna. Nggih. Mula netepi marang sumpah ingkang wis aku nalika semana melu mirengake Atmajaku bakal tak paringake kowe. Serius? Yo tenan. Yo nek rika kurun, nek mboten purun, mula Drupadi bakal tak timbali neng kene supaya adu arep karo kowe ponokan Bagong. Aduh. Ora nggo jungkat cilik. Arep jungkatan sik. Wis ora san dadak kowe macak. Anane kaya ngono yen Drupadi nampa ya ben ditampa yen ora kaya aja gelo. Nun nggih ngestokaken dawuh. Terus aja meno wonten maring dawuh Rama. Mbak Yumu aturana tindak mrene. Oh nggih ngestokaken dawuh. Monggo Kakang Mbok. Timbali Kanjeng Rama. Iya terus aja meno. Wanodya yutama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika Drupadi wonten paring dawuh Kanjeng Rama. Ning ngarepamu kuwi sapa? Menika ponakawan Bagong ingkang wis bisa gawe tentrem negara ing Pancala.
mergo saka pamutahe Begawan Durna, mesti wae yen kowe tak tanting supaya tak rabai karo Durna mesti ora gelem. Terima pejah. Mula gandeng kowe ora gelem tak rabai karo Begawan Durna, mongko ing bisa ngundurake Begawan Durna mau Bagong. Mongko Bagong duwe niat ngayomi marang kowe sak jroning kowe ditinggal karo bojomu ya kuwi anak Prabu Ngamarta. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menapa dipun keparengaken kula sak rembak lumiyen kalian Bagong? Ya sakaremu ngono. Aku tak ngelungani papan kene rembuken sing kanthi apik-apik. Nggih, ngestaken dawuh. Wis ngono. Bagong, nun. Penake. Durung apa-apa e. Wis kon menake. Ana kawan Bagong wonten dawuh. Moro saiki tak takoni niatmu apa nggone bakal kepengin ngayomi kelawan aku. Satampang karo masane angel tenan nek omong nek karo wong wedok iki nek lagi pertamae kaya ilate iki kaku. Sak pengkeripun sinuwun Prabu Puntadewa. Kula nika namung badhe ngreksa asma panjenengan. Tegese ampun ngantos disenggol dening priya sanes, ampun ngantos dipun kajengaken dening priya sanes. Mila niki sisteme kawin kontrak. Tegese piye? Kula dados garwa panjenengan ning mangkene sinuwun Puntadewa menika sampun rawuh. Kula kedah ngawon panjenengan kula aturaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Lah upama nggone tindak kuwi setahun, panjenengan dadi bojo kula setahun. Yen lel tindak rong taun, dadi bojo kula rong taun. Yen nganti ana apa-apa upamane. Upamane sing jeneng Tresna kuwi jaran saka kulina, aku campur karo kowe saking kulinane terus aku yo ketukulan rasa tresna sing gedhe. Nek upama aku terus iki meng upama lho. Aku duwe anak karo kowe piye? Sesuk nek sing Puntadewa rawuh anake dipacul ndase. Kuwi jenenge ora duwe rasa kamanungsan. Nek upama sinuwun Puntadewa gelem nampa ya wis rapopo anakmu tak monge. Monggo, monggo daripada kula mom dadi kere. Lho sampeyan sing momong. Iya. Berarti ya wis mbangane aku dipek ratu kono-kono. Akeh sing padha ngayunake kelawan aku. Kowe becik nek aku urip karo kowe Bagong. Puspawana Alayub. Alayub. Kowe iki arep ngopo? Ajeng anu e. Buka gendhing. Gendhing apa? Mboten iso. Ame ngawur watone lekom. Menika saestu. Iya, tenan. Wah, jan. Nek ngoten kula wis ora ana tabet ing antaraning ponokawan kare bendara. Ora ana. Kemarang kula badhe ngadeg. Ya ngadeg kok saiki wae. Nggih alon-alon karang wong tuwa e. Ning ngadeg ora iso sakal. Iya. Wah, jan. Kula ya wis ora basa karo panjenengan. Wis ora sah basa ora apa-apa. Yayi. Yayi Wara Drupadi. Kakang Mas Bagong wonten dawuh. Nyes. Nyes bokongku. Ati yo, ati. Jan kaya sinaram tirta wayu sewindu. Inggih. Iki terus apa liar jagongan iki meneh lapangan ngene iki. Hah? Apa ya ora ana tempat ngopi lah paling ora. Berdua. Halo. Kowe pesen kopi sing kopine iso ana gambar I love you. Terus mengko aku sing nyeruput.
wonten Pancala mriki wonten papan kados mekaten. Naminipun Pankafe. Ben saya awur-awuran wis niki. Nah ngono ayo mlebu jroning Taman Sari wae ya. Inggih ngestaken dawuh. Engko aku lungguh kowe nang jajarku. Gandeng aku sarep rabi karo kowe. Berarti kan abdi-abdiku kae ya ngladeni karo aku. Mestinipun mekaten. Nah, alhamdulillah. Iso apa-apa iki. Biasane ning omah mung dikongkon bojoku. Bojoku saploke ora iso mlaku kae. Nek akon sak penake dhewe ming nutuki cangkir tek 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 tek. Minta minum. Teng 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 minta makan. Aku padake baby panggang. Baby sister. Inggih monggo rat anur Kamas. Aja Raden. Kamas wae. Inggih kula dherekaken mancing wonten ing Taman Sari. Yo. Mangkat yo. Inggih monggo kula dherekaken. Yo ayo yoan. Inggih. Monggo. Mlaku bareng yo. Inggih. Aku gandeng. Gandeng yo kena, ngrangkul yo kena. Lah yo ora. Aku mau nek ngrangkul. Aku nek ngrangkul kene iki tanganku turah. Nritik terusan. Nyok ngeceki apa-apa. Nggih. Yo mlaku bareng wae yo. Monggo kula dherekaken Raden. Raden meneh. Abdi dalem arep nang ndi kowe? Oh,
ing mapan wonten ing Praja Puser Bumi. Wonten Alindra Muda gagah pideksa branyak pasmone ingkang jejuluk Nata Prabu Kalimantara. Risajungna dong lenggah madaning dampar Sinebo Rekono Patih Guo Karbo. Awarni dia sak perboto siwi gedene. Netro kaya Baskara kembar Gorono mungal kaya candi ing palwo. Rumahab ngersaning sang Nata Prabu Kalimantara. Sawetawis tambuh-tambuh setaning gali sang Patih Guo Karbo. Mulat kamentranipun ingkang sesembahan nenggih sang Nata Prabu Kalimantara. Anginipun tansah katingal tepung wimbane. Kadiwonten ingkang ginagas wonten salebeting penggalih. Dadya kepanglujeng pangandika ing dereng kababaring lisan. Denceng dencengan jagat pasisane ngubathara wayah betara jagat ate wonten dawuh sinuwun mesti wae tuwuh tandha pitakon jroning atimu apa to sababe
Dene panjenengan ingsun lenggah ana ing dampar, parandene durung kawios pangandikan ingsun ing kababar mring sagung para nayaka lan punggawa. Nok-non. Ngantos tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing abdi kepatihan menapa ta ingkang ginebeng salebeting penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Dalan jasa sampunipun kemareng kula ngaturaken sembah sumung kepeng pangabekti kula kunjuk. Iya ya Pati tak tampa. Ora liwat. Pangestune ingsun tampanana. Lha pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantesan. Uruhananira Pati. Inggih. Nggon ingsun sak pejagong lawan sira Pati guwa garba. Sayektene mung bakal nyuntak marang panguneku neking penggalih ingsun bab ingkang pundi. Paduka sampun dados nalindran jayeng bawana. Paduka sampun dados nalindra kuncaraning ngrek jagat ngantos keberbeken dhateng mandhangipun Prabu Kalimantara. Nalindra muda ingkang sugih bondo bandu. Nalindra muda ingkang boten kekirangan menapa kemawon teka paduka nggadahi pangandika ing kados mekaten. Pati, wonten dawuh. Yen babakan derajat pangkat ora kurang. Inggih. Yen babakan bondo donya ora kurang. Inggih. Pun paduka menika menggalihaken anggen paduka kepingin amungkasi jejakanipun sinuwun Prabu Kalimantara. Pancen bener kaya mengkono. Lajeng wanita pundi ingkang dados woting penggalih paduka? Lumaing bumi kurep ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Ya mung waktu dina iki sinuwun Ngamarta Prabu Puntadewa mau lagi linggar praja. Mbuh menyang ndi papan lenggahe? Kabeh ora ana ingkang ngerti tumuli Dewa Drupadi kondur marang negoring Pancala. Pati, wonten dawuh. Kalau dangan iki bakal tak gunakake nggonku nyidra kelawan sekaring kedaton ing Pancala ya kuwi Wara Drupadi. Lho. Menapa mboten langkung mrayogi menawi jeneng andika menika nglamar ingkang kanthi sae-sae. Upama tak lamar tangih bakal diparingake jernyatane Wara Drupadi durung dipisah dening Nalindra Ngamarta Prabu Darmakusuma tegese isih ana kewajibaning nata Ngamarta Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten mula ora ana cara ingkang kudu tak lakoni kejaba mung nyidra marang Wara Drupadi menawi ngantos kawanguran menapa mboten ada melingsem penggalih paduka sinuwun Prabu Kalimantara isin ketemu mburi sing baku aku bakal muktekake kelawan Dewara Drupadi kepareng paduka aja ana ingkang padha nderek mengko mundhak kawanguran akeh para wadya boleh bakal nderekake jengkaring sun samengko ora urung bakal dadi tandha pitakon ing para kawula ing padha weruh iya lajeng kepareng paduka ingsun dhewe ingkang bakal lumawat ana ing negara ing Pancala yen ana kalodhangan sarta samengko ana lenaning para wong-wong Pancala Wara Drupadi bakal tak sidra Pati. Lengleng ing driya mangu-mangu-mangungkung. Mangungkung ganduan rimang lelena tanpa kanin. Lelena tanpa kanin yen tantu lusa. Amangku sang Dyautama Nalindra Muda. Nalindra Muda wuwuse angrerepa. Menawi tetelo mekaten namung sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Tak jaluk pamujimu aja kendhat. Gon menyuwun marang panguwasaning dat kamurwing dat muga-muga kelakon panjang kaku sembahku lenggang nderekaken jengkar paduka sinuwun. Iya Pati. Alugon lakuning lekas lukita linuting kidung kadung katereng ngamomong. Mamangon manah rahayu yana tanah kolong. Oh, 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 oh
Miat langaning kalang bana klar pandahan muncar tinon lir kekonang suram sorot ketan badang om om kula piyambak nggih melu prihatin negari Ngamarta pun dangu komplang Kakang Semar nganti bingung penggalihku nalika aku kudu ngopo ya menyang dilenggaing Nyai Prabu Darmawaji monggo wis ora kurang-kurang nggone kelawan kadangku Yai Werkudara padine Janaka bebasan tepung gelang kekalangan ngupaya menyang endi dununge Yai Darmawaji parandene ora entuk tandha-tandha menyang endi lenggaing Nyai Prabu Puntadewa Depol kula Ndara mulo wektu dina iki Werkudara Janaka lan Kresna kakangku rawuh ana ing Karang Kadempel ingkang wigati nyuwun pepadhang kelawan Kakang Semar senadyan Kakang Semar wujuding ngaceplik mung batur nanging aku percaya yen to Kakang Semar ngerti sejatine menyang endi lenggahing Puntadewa kakangku ampun ngoten lha mbok kabedhau dodho kula kapendheta manah kula kula dereng nate ngertos lan kula dereng ngerti teng pundi lenggahing sinuwun Prabu Puntadewa ming sing dadi kaget raos sing manah kula ngendikane kabar sing kula tampa Ndara kula Wara Drupadi malah kundur wonten gari Pancala iya pancen bener mengkono Kakang Semar lah napa mboten langkung prayogi nek sampeyan kalih Ndara Werkudara Ndara Janaka niku nanjihke garwa Ngamarta luwih dhisik sowan teng negari Pancala. Mbok menawa sak mangke wonten pangandikan saking sinuwun Prabu Pancala awit sampun kedangon sinuwun Puntadewa ngenipun nilar negari Ngamarta menika Ndara. Miyat langeneng kalanggiwan adlar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnama ing kekono dasari mangsa katiga ing jagat wasaning Ubadara Werkudara iya lah kok bener kan dikaning Kakang Semar pun Kakang lan Siadi ketungkul ngupadi menyandi lenggahing Nyai Prabu Darmakusuma nanging ora menggaleke lawan Nyai Wara Drupadi iya Molayu Dimas, apa kang dadi aturing Kakang Semar kuwi diestokake sranane. Sowan luwih dhisik ora ketang sedhela ana ing negara ing Pancala. Nanjeke kelawan garwa ing Ngamarta. Wah, yen pancen kaya mengkono. Aku mung kari manut ayo Kresna kakangku tak dherekke jlamprung aja nganti keri. Semar anakmu dikanthi nggih. Mare koden prayekna smuriris. Oh.
Niat langan ingkalan kewana kelar bandahan moncara inon ler kekonang suram sorote tanpa adang om om ilatala persasat kadidine lumampang panci peteng papak obor sosro biar padang terawangan ngger kula ngaturaken panuwun dene anak Prabu Indrawati sampun keparang rawuh wonten negaring Pansala paman kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya kula tampi dawa sami-sami Durwada bapakku aku ngaturake basaku katuro ya warku doro tak tompo paman lu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya iya Arjuna tak tompo. Ing pamaning Pansala nderek prihatos. Dateng lampaning ing sampun kelampah wonten garing Amarta. Mendranipun anak kula, anak Prabu Puntadewa. Ngantos dados jalaran wangsulipun anak kula Wara Drupadi wonten garing Pansala nggih. Aman. Sawanipun ing putra ing Drawati jatosipun nanjaken babakan perkawis menika. Lajeng sak mangke Yai Ratu Wara Drupadi wonten negaring Pansala kalersan mekaten. Namung kula nuwun sewu, wonten lampahan ingkang mesthinipun badhe kula aturaken dhateng lesanipun anak Prabu Indrawati. Lho. Lampahan menapa? Ingkang wonten gandheng cenengipun kaliyan pun anak kula Wara Drupadi. Bab ingkang pundi paman, nggir? Sak wangsulipun anak kula Wara Drupadi negari Pansala menika paribasanipun banjir mangsi udanawala. Karah para nalindra para brahmana satri ing sami ngayunaken dhateng anak kula sami graita lamun nalindra ing Amarta sampun boten badhe kundur malih wonten negari Amarta. Manah kula menika bingung. Pundi kedah kula lampahi ngantos Begawan Durna kemawon sowan wonten negaring Pansala badhe nglamar anak kula pun Wara Drupadi bejanipun wonten sowanipun Panakawan Bagong inggih nalika semana paring dawuh utawi munjuk atur dhateng kula piyambakipun nampi sasmitaning dewa kedah saged ngayomi dhateng bendaranipun inggih menika pun anak kula Wara Drupadi satemah dados pancaka rageng kalian para sata Kurawa nanging elokipun lah kok Bagong saged ngunduraken sangga para sata Kurawa mboten ngomongaken menika. Kalebet Begawan Durna lan Nalindring Mandura ing ngeroko tiyang agung Baladewa kapracundhang mengsah Bagong tumuli kula menika gumun. Bagong kok gadhahi kekiyatan ing kados mekaten menika. Lajeng nalar kuno tumunten kula menika mitang menawi Bagong nggadahi kekiyatan kados mekaten menika ngayomi dhateng ingkang bendara inggih menika pun anak kula Wara Drupadi tartemtu boten badhe wonten tiyang ingkang wantun ngiri gudha dhateng atmaja kula pun Wara Drupadi. Lajeng sakmangke Bagong wonten pundi? Bagong sakmangke sampun mapan wonten taman negaring Pansala malah piyambakipun sampun matur dhateng kula badhe ngayomi
dateng pun Dewi Rodrupati anak kulo, selaminipun Prabu Punto Dewa anak kulo mantu meniko kisah saking negari Ngamarto. Lan Bagong sampun matur, menawi mangke anak Prabu Punto Dewa sampun timbul, piyambakipun badhe nilar negaring Pancala. Nanging pakartinipun Bagong kados mekaten meniko, mboten sae kedadosanipun Jer Bagong meniko namung derajatipun ponokawan paman. Lah, nyatanipun kulo sampun kebacut, maringi palilah dateng pun ponokawan Bagong, lajeng menika mangke kados pundi nggih. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung toro. Nggih. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Mula ta mula sowanipun sowani anake Semar iki mau kok ora katon Bagong, lah kok jebul Bagong. Mulang sarak dheweke ninggal malah ngunggah-ungguh lan tata krama. Mapan ana negara Pancala. Kanti pawadan ngayomi marang Mbak Yumu Woro Drupadi, nek nganti Bagong kurang ajar kepiye Janaka. Koko Prabu lati lenggahing ing prayogi. Kanjeng langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Bagong dalem bener ngendikan ing paman Pancala murang toto ing atase ming derajating batur lah kok kowe wani padha-padha lengguh jajar kelawan kakang Mbok Woro Drupadi nyun mangapunten kula menika namung sak dermi ngayomi ing atase mung ngayomi marang bendaramu wae lah kok kowe lungguhmu jejer kelawan Prameswari Ngamarta. Kula mboten nyuwun ning Gandeng Dewi Wara Drupadi sing kepareng dawuh kali kula supaya lenggah jejer kula niku jare ya pekewa. Lah niki lho tangan kula isih abang-abang dijiwiti terus. Napa mboten nganyelke? Yen ngono kuwi wis kurang ajar karo kakang Mbok Wara Drupadi. Mboten. Mboten kurang ajar. Kadanging pun kakang Yayi, Yayi Janaka. Sing gedhe pangapuramu ya Dimas. Kaya ngapa ta rasane ngatasé aku tininggal dening guru lakiku nganti tekan telung candra suwene. Dene ana wong kang gelem ngayomi marang aku. Malah kepara kebeneran ta Dimas aja ngrupotke karo Bagong. Kakang Mbok, mestinipun boten kados mekaten lampanipun. Panjenengan menika Prameswari negari Ngamarta. Teko Bagong wantun nyala wetah dhateng Jengandika lenggah jajar kados mekaten. Malah semunipun radi mboten wonten ginggangipun antawisipun Jengandika nipun lenggah kaliyan pun Bagong. Panjenengan aku ingkang jaluk supaya Bagong lungguh jejer kelawan aku yang nyatane bareng Bagong jejeri kelawan aku. Atiku krasa tentrem, atiku krasa ayem Yayi. Ngandel ora, senengane kok maido arep rupane kaya ngene iki iki. Ning gedhe dayane. Bagong bali ora. Ora. Lho, ora basa. Ora basa wae sampeyan nyatane keto nek ajeng meri karo ketrimane uripe Bagong kok. Pokoke aku arep nang kene sak teruse, nek ora sak teruse ya sak timbule Ndara Puntadewa kula ajeng teng mriki ngayomi karo Dewi Wara Drupadi. Yen ngono kowe wani karo Janaka sing tak wedeni apamu gene marganing patimu Bagong. Wis ngerti rembugane Janaka karo Bagong.
Kowe pancen batur sing ora ngerti karo derajatmu. Ora gelem medhun kowe jejer karo Woro Drupadi Mbak Yu Laidak mutar kowe. Idan Laidak genti kowe karo mutar. Bagong, saya gawe pangeram-eram ing atase satrio-satrio ngamarto lah kok mbok kalahake. Lenggah sik ya sayang. Iya. Aku nek ora ngladeni wong-wong kae ndak dikira aku wong jireng getih wedi mati. Iya, Bagong. Mengko sak rampung aku nandangi Janaka karo Werkudara. Aku kembali ke sini. Iya iya wis kono kepenakno tandangane nak tuman wae. Mboten nginten babar pisan. Bile Bagong nyoto anggunjak dateng kakang Mbok Woro Drupadi, semune Woro Drupadi ya ora wegah nampa karo Bagong, ditampa kanthi ikhlas. Lah dalah jagat iwo batu jagat pangestungkara. Lah kok dadi kaya mengkono kanane Bagong? Mung gumunku lho, Yai Woro Drupadi kok ya nampa iki ana lelakon apa maratus, Bo? Tak prisanane kaca paesan Werkudara. Isane ngubut ora wayah blur jagat lah kok isa-isane nglakoni. Resna kakang kowe ning apa? Sawise mirsani kaca paisan teko mesem kaya lega penggalin Kresna kakangku Janaka wonten paring adawu Werkudara. Iye. Bagong kaya adep ana. Ning aja kowe gendak sikur karo Bagong. Parmaduka Kanjeng Prabu Janaka luwe-luwe. Kowe sumengkem ning pepadaning Bagong kae njaluk mati wong loro. Wah iya. Munduk-munduk iki ngapa iki? Bagong. Wiwit dina iki aku njaluk mati. Lho. Ngapa? Saka ngendi doan? Saka pis-pis ya. Bagong. Wah. Aku njaluk mati. Wah, carane ngono kuwi mah. Sone aja-aja. Bagong edan orang gagas karo aku. Aku mate nono. Bagong aku mate nono. Aku terima mati ning ngarepamu Bagong tinimbang aku wirang bebareng. Aku pate nono. Apa perlu aku kudu suduk salira ning ngarepe ponokawan Bagong. Aku pate nono ponokawan babar. Sejati ning wujud nolto ngamarto Prabu Darma Kusumo. Aneh. Aneh piye yayi? Teko maduka mimba Bagong solah sabawanipun mboten benten kalian Bagong. Monggo kok Prabu menika mboten saged ngecul kumarucul. Nanging nggih menapa saged jebles kalian Bagong.
sing tumindak dudu pun kakang nanging uga pono kawan Bagong ingkang tak papanake ana ing kalpi kaku iki di Mas Arjuna. Dados ingkang ngendika sanes panjenengan dudu aku ora iso omong cara Bagong. Aku sing ngomong. Lajeng ingkang tetembangan jejogetan. Kula kandhane kok ngeyel ora. Wis ngene iki wis apik wis tekan esuk kok dadak diprotes. Angel le mikir. Yo Bagong. Dimas pun kakang sayekti nggone mendan krana pun kakang upaya wujuding pustaka jamus miyang jimat lima sada ingkang mendran saka negara Ngamarta yayi. Sampun mangertos dayanipun yayi. Namo mengatono tasih wonten kewajiban inggih menika ngupaya wonten pundi durungipun pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kula piyambak mboten mangertos. Lajeng badhe dhateng pundi anggenipun ngupaya pustaka jamus miyang jimat lima sada. Koko Prabu kula mboten saged munjo atur dhateng ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu anak Prabu Darma Kusuma kula ingkang sowan nggih. Nyuwun senjata pitulung ing Rama ing Pancala nyuwun tulung. Paman Pancala wonten menapa? Ingkang garwa anak kula Wara Drupadi cinidra dening Duratmaka. Bineta ngambah dirgantara kula sumanggaken nggih anak Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Yayi Wara Drupadi murca. Wela dala. Yayi Wara Drupadi cinidra Duratmaka kasinggihan mekaten Koko Prabu. Lho edan kae arep ngopo kae? Asemi dinggo. Lho. Sondi. Tolilet. Tak kira nek ngrebut Wara Drupadi ae sudu hakku pisan. Hakku mau saiki senes hak kula. Yayi Punto wonten dawuh Nalendra kala wau menawi saged pinanggih sampun ngantos jengandika Gendhak Sikara namung nglantri pasrah pejagesang dhateng Nalendra kala wau Yayi Punto dewa. Urusan dadak kowe bingung. Urusan dadak kowe rumangsa bakal tiba ning Padhasuri. Nanging kowe bakal tiba ning kasur babut kowe winengku garwa dening Nalendra ing Puserbumi Prabu Kalimantara. Aku Nalendra muda. Kowe njaluk apa wae bakal tak turuti. Waton kowe gelem ngladeni lawan aku Nata Kalimantara Wara Drupadi.
iki kaya Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten sinuwun. Menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula pun para Drupadi, kula mboten menapa-menapa. Namung jejeripun piyai kakung mbok inggih medal margi ingkang leres. Menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula monggo kula caosaken tangan kula kekalih, kula mboten badhe owel. Upami nyatanipun para Drupadi menika nggadahi raos dhateng panjenengan, malah sak mangke langkung prayogi kedadosanipun. Jer kula jejering guru laki yang mboten saged ngayomi dhateng inggih menika tetimbangan kula pun Wara Drupadi. Kenging menapa kula kisah saking negari Ngamarta tigang candra laminipun sampun satrepipun menawi paduka tresna kalianipun Wara Drupadi, Drupadi tresna kalian panjenengan. Namung saderengipun paduka mengku garwa dhateng tetimbangan kula pun Wara Drupadi. Kinarya srana anggen kula ngaturaken dharma bekti kula monggo sinuwun kula aturi. Nampi dateng sembah kula babar jatining wujud mustaka jamus jelimo kloso. Katon Padang kahanane. Anakku Drupadi wis bali, yai anakku Puntadewa uga wis timbul. Kresna, iku wonten dawuh paman. Ing pamaning pancul ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Semono kowe Werkudara, yo. Aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan, yo. Ora dadi ngopo. Muga-muga kabeh bisa mlumpuk malih ana negara Ngawarta. Yo, kuwi luwe prayoga. Eh, iki piye kok dadi kanane kaya ngene iki? Loh. Yai Wara Drupadi. Nggih, Kakang Prabu kasinggihan mekaten. Loh, menika? Yai Puntadewa. Nggih. Kakang Prabu kasinggihan mekaten. Wonten menapa Kakang Prabu dene jeneng ngandika Kanjeng Kakang Prabu rawuh semunipun nandang duka. Apa boleh kakangku teka-teka nesu? Nek karepku arep nesu karepku. Nek gandeng kahanane wis kaya ngene iki, aku arep nesu karo sapa? Yen nganti aku njaluk Yai Wara Drupadi padha karo aku ngrusak bebrayane Nggih Prabu Darmaksuma, ora prayoga Werkudara. Weh, mantere ketak kandhane sik. Bodoro. Wonten dawa. Wangsul. Lho, kula kok kan wangsul pripun? Nggih Prabu Puntadewa sampun timbul. Wah. Sampun kondur. Sampun. Aduh. Nah ingatan kula coplok angdipun dantan manten. Coplok kabe? Inge ngisah akan dawa. Kula wajak bali? Inge ngisah akan dawa. Ampun gawe rame negari Pancala. Oh inge ngisah akan dawa. Ngelan kera anak Prabu Puntadewa. Wis. Kelakon. Nadyan ora ketang sedhela. Anakku Wara Drupadi diwengku dening Bagong. Kowe diwengku dening Bagong Drupadi. Panjenengan ingkang dados Bagong, iya. Sami kemawon mboten dados menapa. Sampun Yayi mboten sah sujana. Wong sing dadi Bagong panjenengan kok ya sanes kula nanging Bagong ingkang dados ingkang kula kanthi manjing kalpika inggih. Samun samangke sampun ngantos dipun permasalahaken mergi.
kawontenanipun sampun padhang kados mengaten. Wis, ora usah dadak werna-werna. Sura Sudira jeneng Kang Raksasa Sura Sasi sabar jero. Koko Prabu sampun menawi mboten saged ngendika, mboten satu mut ngendika. Mugi